Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun para sesepuh miwah anem ingkang rawuh wonten dangunipun Ibu Mukti sedaya. Kula kaliyan Ibu Mukti diaturi ngiklaraken menapa ingkang dados niat sahajatipun Ibu Mukti sekeluarga. Ing wekdal menika Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji pun kuasaaken ngedalaken rejeki saking Pangeran rupi ambungan menika kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji anggenipun sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Ibu Mukti anggenipun sekeluarga nglampahi unggahan anggenipun badhe nglampahi siam wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking ST ingkang kurmatan lan boten kurmatan ageng alit amin tua jaler setri awis sedaya para leluhuripun dipun sedekahi mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringana jembara kubri padang margine ketima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan tinebene swarganipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang kawuh wonten di mawon. Pun Bumukti kalian Mbak Wiji ngerakit sepul suci lamsari rasa kadamel kaos pahormatan dhateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad sedarwa putra lumangsaripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awis sedaya dipun caosi pahormatan sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nyunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Ibu Mukti kalian Mbak Wiji sekeluarga anggenipun nglampahi unggahan anggenipun badhe nglampahi siang wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang kurmatan lan boten kurmatan ageng alit anem tua jaler setri awis sedaya para leluhuripun dipun sedekahi lan dipun pengiling-ilingi lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingi jembara kubri padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan tinebene swarganipun asala sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing mawon. Lan terus mulai dateng Kanjeng Nabi Adam ibu Hawa Bapak Angkasa lan ibu bumi lan terus mulai dateng para nabi, para wali, para pandita, para guru, para sudha, para mukmin, para petuah, para awit sedaya dipun caosi mulai sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Ibu Mukti sekeluarga anggenipun nglampahi unggahan anggenipun badhe nglampahi siam wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking estri ingkang kurmatan lan boten kurmatan ageng alit-alit jaler setri awis sedaya para leluhuripun dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringana jembara kubri pada margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan tinebene swarganipun asala karidoanipun Allah taala lan tetambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki mawon. Lan terus boleh dateng tiyang sepuhipun Bapa Rina Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan terus mulai utawi ngauningane dateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Darungan lan Banjar pekaranipun Ibu Mukti kalian Mbak Wiji lan terus merdeni dateng dinten 7 Pekenan Gangsal sasi 12 tahun 8 minggu sekawan buku 3 doso lan merdeni dateng dinten Nas kala lan sangar kala dina kala sasi napa taun jabung wuku lan sakcariting dalan lan merdeni dateng dinten ringkel jalma ringkel aryang kala gugur dinten uwas lan sangaring taun lan merdeni dateng dinten tali wangke sampar wangke sari agung kala dite dendan udan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Senin Wage kadamel nglampahi unggahan anggenipun Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji sekeluarga badhe nglampahi siam wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun utawi ngintun doa
saking jaler saking estri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit manen kula jala sekti awis daya para leluhuripun dipun sedekah lan dikintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kali Allah taala diparingono jembara kubure padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya sisanipun lan didhepne swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawulujengan dhateng Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Nggih. Terus mulai dateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas kang rumangsa toya lan daratan lan terus mulai dateng Syekh Subakir kang bali tanah Jawi lan terus mulai dateng Nabi Sis lan Sunan Kalijaga kang jagani kuda rencana wonten sapunipun Ibu Mukti sekeluarga nggih nyunaken Syekh Suparwijeng anggenipun Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji anggenipun nglampahi ngganan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit-alit jala sekti awis sedaya para leluhuripun dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kali Allah taala diparingono jembara kubri padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya sanipun nanti kebune swarganipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwanem ingkang rawuh wonten mawon. Nggih. Lan terus caos mulih dhateng bumi barzah kadamel makam roh sisinipun para leluhuripun Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji leluhur saking jaler saking estri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit amen tuwa jaler setri awis daya para leluhuripun dipun sedekahi dipun pengiling-ilingi lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala sageta disampurnakaken wangsul dhateng asal mula-mulanipun disim turat wangsul dhateng Muhammad Farid disim maknawi wangsul dhateng Muhammad ini disim latif wangsul dhateng Muhammad Ka sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun asal Adam wangsul dhateng Adam asal Nur Muhammad wangsul dhateng Nur Muhammad asal Allah wangsul dhateng Allah sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwanen ingkang rawuh wonten mriki kejawi menika anggenipun ngrakit apem kadamel ngintun doa dhateng para leluhuripun Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji leluhur saking jaler saking estri ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit amen kula jala sekti awis daya para leluhuripun dipun kintun doa dados penuntun lan kudungipun lan mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringono jembara kubur padang margine ketrima ngamale diampunana sedaya sanipun lan didhepne swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Ibu Mukti lan Mbak Wiji keluarga wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwanem ingkang rawuh wonten Gusti mawon. Pun Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji rakit pisang setangkep anggenipun ngabekeni dhateng Dewi Fatimah dhateng Mbak Bali anggenipun suwita dhateng guru nabinipun lan anggenipun nyusup wonten dusun Darungan nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sengkala kadamel nulak kala pikakolonipun para leluhuripun Ibu Mukti lan Mbak Wiji sedaya lan kala pikakolonipun Ibu Mukti lan Mbak Wiji sekeluarga sengkala ingkang sampun tumawah dados kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sepuh utawi jenang abrit kadamel milujengi nini asmara bumi lan kaki asmara bumi selon kang dipun repi griya Ibu Mukti kaliyan Mbak Wiji
mugi keluarga bumi kesukaran kejujuran saketo selamat wilujeng sak jawine wangun wilujeng sak lebete wangun wilujeng sak raja gaduhanipun wilujeng sak tandha tanem tuwuhipun wilujeng sak iman-imanipun wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan wedhaipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Kula kabeh anggen kula ngiyaraken kula pilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niasa kajatipun Ibu Mukti kalian Mbak Wiji sekeluarga semoga mbaka aturi berkah kang wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad kabar kamu dunia tinggal amin. Amin. Allahumma ucap Mekah. Amin. Amin. Amin.